pre-YouTubean setahun. Gak mungkin gak lah ya raketan. Iya. Cilik-cilikan apa sih paling kelinci ini loh. Kelinci kok ada Sumatera ada kelinci. Lah apa sing paling cilik apa? Sing paling cilik ayam malas, ayam hutan. Ayam pasar oke aku berburu. Lu kan alas. Oh beda ya. Beda. Gurihe metu kuwi ganti bumbone gurih ayam malas kuwi. Aku gelem melu, tapi kudu digaransi. Setidaknya mulai lho kewan kan siji. Kasai. Kewan sing berburu lho ya. Kewan buruan ya. Aku apa? Walang kowe gawe yo kewan. Pasti setidaknya ana sing bedil siji. Nek gak piye? Nah, kabeh hukumane. Apa menurut hukuman sing paling abot? Kayak ana hukuman sing paling abot naringan alalah lapus abaran wis biasa wae dhewe. Challenge sing paling abot. Abot ya. Pre-YouTubean setahun. Lah anakku mana apa? Apa tadi? Abot nemen to. Jam sego. Bayangno setahun pre-YouTube. Ngeluwang kok. Tapi setidaknya siji mesti oleh ya, garansi. Oleh. Aku yakin oleh. Pitik, garangan, luwak, haluak, manuk tapi sing manuk kune. Kune itu kayak doro tapi hijau. Itu makannya buah. Kuwi nak sampean mangan geblak. Tenang. Aku dulu nek melu begini. Jadi kewane mlayu berarti. Musoi lho. Nenek. Nak kowe ikut berburu, gak usah sampai lokasi. Kowe nunggu ning ndi? Lah. Ya aku nunggu omah enak kok malah nunggu ning ndi kok. Kan iki pengen ngrasake berburu ning kuwi kok. Jere wediku nak aku ngrusoi. Lah piye cara ben aku gak ngusui? Kang Rusli adalah pokoknya manut komandoku, Mas jinjit ya jinjit. Ganti.